Nasibe dadi bocah SMK, nggarap laporan, tugas, PR, lan liyan-liyane. Bayangake nggarap tekan bengi, sesuk dikumpulke. Awak saya yo lungkrah, yo ngantuk. Wes jan, masih sayah aku gini terus. Ya wis lah, daripada saya tak tinggal turu wae. Kowe bosen sinau yo. Tenang wae, aku duwe solusine. Wah, apa iku solusine? Nah, iki lho, kopi. Iki, kopi rempah-rempah cap gelas mas. Nah, iki. Wah, keren. Seger, enak. Panjen leres, saumpami panjenengan penikmat kopi, sakniki sampun dateng kopi rempah-rempah ingkang wonten capipun gelas mas. Mboten namung penikmat kopi, kopi menika saged dipun unjuk kalian ingkang gadah pantangan. Amargi kopi menika sampun dipun kombinasiaken kalian rempah-rempah Nusantara ingkang boten gadah efek samping. Nah, kopi menika diproduksi wonten ing tlatah Kedu, Kabupaten Temanggung. Kopi rempah-rempah gadah raos ingkang eco, nikmat, lan berhasiat. Kopi rempah-rempah cap gelas mas, kopi kita sedoyo.